Mengko dulur-dulur bakal takjak ndelok sambungane Prapatan Bulawen Desa. Proyek jembatan tol akses Kota Kediri Bandara Ndoho dulur-dulur. Jembatan tol Bantaran Kali Brantas wilayah Mojoroto. Kalur kantor pusate PT GG tulisannya abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali tekan tombol subscribe. Terus aja lali uga komen-komen. Terus yen video iki dirasa apik, aja lali dibagi utawa di-share nanggone dulur-dulur lan kanca-kanca liyane. Bulawen Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Salah siji akses jalan tol nuju Bandara Ndoho Kediri dulur-dulur. Iki ana tikungan. Saiki lagi dikebut. Dulur-dulur dina iki bakal takjak ndelok progres pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung akses Kota Kediri nuju Bandara Ndoho Kediri. Iki mbiyen dalane cilik lur. Iki iso berlipat 5 kali ombone dibanding sadurunge. Terus sebagian omah-omah sing terdampak, sebagian se kondisine iso dipirsani lur, koyok kiri jalan iku ana ratusan omah lur neng wilayah iki sing kena gusur utawa terdampak pembangunan jalan tol akses bandara. Jembatan tol Bulawen Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Jembatan tol ki jarake saka bandara sekitar 1 kilo dulur-dulur kurang lebih. Mengko dulur-dulur bakal takjak ndelok sambungane Prapatan Bulawen Desa Tiron. Sadurunge nyedaki bandara, dulur-dulur bakal takjak blusukan nanggone desa-desa terpencil sing uga terdampak pembangunan jalan tol iki dulur-dulur. Dadi bar saka Prapatan Desa Tiron awake dhewe mengko menyang Dusun Ngesong dulur-dulur. Dusun Ngesong, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kediri. Tiron ki salah siji pusat keramaian saiki lur ing wilayah Kecamatan Banyakan. Ngarepiku kanan jalan Puskesmas Kecamatan Banyakan lur, kiri jalan SD Tiron. Terus sebelahe ngarepiku kiri jalan Balai Desa Tiron. Kiri jalan Balai Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Ngarep ana gapura iku batas antara, yen gak keliru lho, Dusun Bulawen Desa Tiron karo Dusun Ngesong dulur-dulur. Dadi awake dhewe iki masuk Dusun Ngesong, desane Tiron. Iki mlebu lur awake dhewe mergo pancen nang Ngesong kene sing terdampak uga akeh. Iki asline desane asri banget lur, mbiyen wiwitan grumbul
adem banget kene iki. Lah ngarep iku lur, ki mau terusan saka jembatan tol Prapatan Bulawen mau lur. Saiki jajal tak jak mlebu maneh lur, menggok nganan. Yen ki jelas di stop lur, nggak boleh. Ki awake dhewe menggok nganan lur, engko ndelok ujunge nang ndi. Sawetara isih ana dusun ngesong dulur-dulur. Kene iki memang wilayahe berbukit-bukit lur. Ning tanah pemajekan rata-rata kaya ngarep iku uga bukit lur. Lah proyeke iku lur terusane mau sing bakal mengarah saka Desa Tiron menyang Desa Manyaran lur iki. Kingko rasane videoku rada dawa lur kingko. Amarga pancen apa ki progres pembangunane jalan tol ya pancen wis teko ngendi-ngendi lur. Dadi wis mulai kena disawang lur. Ki balik lur mergo jalane buntu, balik metu liwat dalan mau. Sanajana nyepit-nyepit dalane wis aspal utawa cor lur. Ki teko jalan raya gede mau lur, jalan raya Tiron Babatan. Dadi yen iki awake dhewe terus ngantek notok mengko tembus dusun Babatan Desa Tiron lur. Sawetara iki isih ana dusun Ngesong. Bubar Desa Tiron dulur-dulur bakal tak jak nang nggone Desa Manyaran lur. Desa Manyaranku pas berbatasan karo Desa Tiron. Dadi Desa Tiron sisih kulon, Desa Manyaran sisih tanda. Iki batese lur, pembatas antara Desa Tiron karo Desa Manyaran. Dusune uga Ngesong lur. Dadi ana dusun Ngesong ing wilayah kene. Sing pertama dusun Ngesong wilayah Desa Tiron mau, sing kedua dusun Ngesong wilayah Desa Manyaran iki lur. Saiki dhewe neng dusun Ngesong tapi desane Manyaran. Yo asri lur iki wit-witane uga gedhe-gedhe lur. Kiri jalan iku pemakaman umum desa dusun Ngesong lur. Ya di batas desa Ngesong lur. Mengko yen awake dhewe nganan ngantek notok iku ketemu dusun Sumber Bentis. Nanging awake dhewe kan pengen niliki progres pembangunan jalan tol ing wilayah Ngesong dulur-dulur. Dadi ki awake dhewe ke arah proyek gede banget lur sing terdampak uga akeh, untunge perumane gak akeh-akeh. Dadi sawah lur, Tegalan lokasine. Ning tanahe ya berbukit-bukit lur, padha karo neng Desa Tiron mau.
Kene iki biyen jalur nggih sepedaan wong-wong sing seneng gowes lur, mergo dalane sanajan cilik wis aspal, terus lingkungane nang nggone beberapa titik kuwi penuh pepohonan, terus masuk perdusunan kang asri lur. Cuman saiki ya sawetara putus mergo ana pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung akses saka kota Kediri menuju Bandara Ndoho Kediri. Dalan iki mau malah bakale ora liwat terowongan lur, malah akhirnya jembatan. Lah dalan tole malah nek ngisore lur, iso dipirsani ngarep kae lah. Dadi dalan tole sret malah nek ngisore dalan umum saka Ngesong nang nggone Manyaran iku arupa jembatan nang dhuwure. Dadi sing liwat terowongan malah jalan tole lur. Ana perumahan sing terdampak tapi perumahan kosong lur. Dadi nang ngarep kiri jalan iku ana perumahan ya jumlahe belasan lur, tapi ketoke gak dinggoni karo sing duwe. Ki balik meneh neng jembatan mau lur, membatasi dua dusun yang sama. Sisih ngarep kamang dusun Ngesong Desa Tiron, lah saiki aku mandek nek dusun Ngesong Desa Manyaran. Perjalanan ki wis tak cutel, saiki aku wis teko jembatan tol nang nggone dusun Kedung Tumpang dulur-dulur. Kedung Tumpang iku masuk Desa Tiron. Dadi iki pertigaan Kedung Tumpang yen nganan road diversion 2. Lek ku ngarani biasane jalan lingkar bandara, yen ngiri lurus iku arah perkampungan Dusun Kedung Tumpang, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Tapi dulur-dulur bakal takjak liwat jalan lingkar iki lur, nggo nonton tembusan jalan tol sing mau nek Prapatan Tiron iki bakale tembus ngarep iki lur. Ana papan Panama sing warnane ijo kiri jalan lur. Tak mandek tak sepile dulur-dulur ben ngerti. Jadi dalan ngiri iku arah bandara dulur-dulur. Dalan tole iki lur ana loro rong jalur. Sing ana papan ijone kuwi arah masuk jalan tol. Terus sing durung ana tulisane utawa tulisane saka arah walike iku kang nuju jalan kang nuju bandara. Iki wis balik tak cutel maneh lur, mergo perjalanane ya bolak-balik mau iki nang nggone Desa Manyaran, dusune Kasian dulur-dulur. Ki kang akhire tembus ana ing wilayah Ngesong mau lur. Ngesong Manyaran tembus iki dusun Kasian, desane Manyaran. Yen nang Ngesong mau dalane umum nek dhuwur, yen iki dalane umum nek ngisore jembatan tol lur. Ngarep iku perkampungan Dusun Kasian, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Ki awak dhewe iku mengarah ngetan lur, ngantek proyek jalan tol sing ana wilayah Kalibrantas lur. Mula saka iku tonton terus videoku sampai tutup. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tak elingne maneh aja lali tekan tombol subscribe, terus komen-komen lan video iki di-share neng konco-konco lan dulur liyane. Dusun Kasian, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Yen ing wilayah iki jalan tole sebagian besar dampak neng nggone persawahan lur.
kan sejatine pancen lek iso digoleki sing wilayah persawahan. Nanging ya tetep bae ora iso menghindari perumahan kang wis apa jenenge populasine wis padet kaya ngono kuwi nang wilayah Kediri. Iki pas tebu lur, yen pari ngono ya wiju ngono kuwi lur, iki pas tebu. Jadi nang Kediri iki saliyane pari rata-rata ing musim udan biasane setahun ping 2 ping 3 iki lur batas antara wilayah Kabupaten Desa Manyaran Kabupaten Kediri iki wis masuk wilayah Kota Kediri. Desane Gayam yen ora ana sari lur. Yen kliru tulung dulur-dulur dibetulke apa jenenge yen ku ngomong ki mau ya neng wilayah iki lur wilayah Gayam Wonosari iki biyen jaman aku cilikane bek pinggir dalan kuwi wit asem lur, asem Jawa. Gawene aku mlaku saka ngomah sampai kene sekitar 2 kilo apa 3 kilo mung golek asem dulur-dulur. Kanan jalan niku makam Dusun Nosari. Dusun Nosari ku Kelurahan Bujel dulur-dulur, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Ngarep ana pertigaan ana warung tengah sawah lur, WTS kang biyen niku sadurunge pandemi rame banget. Tapi saiki wis rada sepi lur. Ya ngarep lur warung tengah sawah ki awake dhewe bakal masuk wilayah perkampungan Dusun Nosari di Kelurahan Bujel, Kecamatan Mojoroto. Jalan tole dhuwur lur, dadi dalan umume liwat terowongan iki padha karo neng Kasihan Manyaran mau. Yen neng wilayah Ngesong mau kan malah dalane umum neng dhuwur, jalan tole neng isor. Ngarep iku perkampungan wilayah Dusun Nosari, Kelurahan Bujel, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Piro ya jembatan tol mulai cedake bandara mau siji, terus perapatan Desa Tiron loro, terus neng Ngesong 3, terus Kasihan 4, Nosari ki 5. Wis 5 jembatan lur sing disepil awake dhewe mau. Ki engko nang Bujel enek maneh lur. Dadi nang Bujel dhewe kuwi ya sekitar 2 apa 3 lur jembatane tol. Ki metu saka Dusun Nosari dulur-dulur masuk krajan di Kelurahan Bujel lur. Kelurahan Bujel ki persawane ya si ombo lur ngiwonengen. Lah nang wilayah iki lur bakale ana jembatan tol, kok jembatan atau jalan tol akses saka Kediri menyang Tulungagung lur. Wis ana apa patok-patoke wis dipasang suwi lur. Krajan Kelurahan Bujel, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Perapatan iki yang nganan mau tembus wilayah Kelurahan Sukorame lur. Ki awake dhewe sik tetep ana Kelurahan Bujel mergo arepe nyepil jembatan tol nang wilayah kene. Enek loro lur nang gone wilayah sing berdekatan. Dadi yen dijumlah karo sing nek Nosari mau, Kelurahan Bujel kuwi ana 3 jembatan tol lur. Sing pertama Nosari mau, mergo Nosari ku masuk Kelurahan Bujel iki. Lah nang ki pertigaan ngiri titik lur.
sekitar 50 meter ono jembatan tol akses bandara. Yen videoku sing terakhir bab jalan tol kae kan durung dadi lur. Lah saiki wis iso disawang jembatane kaya ngene iki. Iki yen lurus wilayah Desa Ngampel terus Merican Kecamatan Mojoroto Kota Kediri lur. Ki aku muter tok mergo buntu lur. Sejatine ya iso liwat pinggir proyek itu tapi gak oleh lur liwat. Muter wae balik dalan terus nembus dalan gede. Dalan bis Kediri Nganjuk lur. Kiri jalan kene kae musolane dipindah neng seberang jalan lur. Malah luwih apik timbang sadurunge. Balik dalan lur iki nang nggone pertigaan Dream Kelurahan Bujel mau. Lagi pertigaan Bujel Jembatan Bujel Gang 4 lur, Kali Kedak. Ki sing diliwatake iki Gang 4 lur, Bujel Gang 4. Tembus jalan raya Suparjan Mangunwijaya, uga tak arani jalan raya Kediri Nganjuk lur. Mergo dalan iki penghubung utama wilayah Kediri, Nganjuk, Madiun, terus Jawa Tengah. Ki lur, ing wilayah Bujel jembatan ketiga ki wis malah wis dadi lur. Lagi bar kali ngarep ki ana jembatan, ana kali lur. Iku masuk wilayah wilayah Kelurahan Mojoroto dulur-dulur, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Dadi Kota Kediri ku cilik lur wilayahe, mung terbagi 3 kecamatan. Sisih kulon utawa kulone Kali Brantas iku diarani Kecamatan Mojoroto utawa wilayah Kota Barat. Iki perempatan utawa simpang kawi dulur-dulur ngarep iku perempatan utawa simpang kang gak tau sepi. Mergo ya wis tak omongne mau ki jalan provinsi lur, jalan nasional malah iso uga. Amarga ngubungke jalan provinsi lur menghubungke Kediri Nganjuk. Lagi perempatan utawa simpang kawi lur awake dhewe ndelok jembatan tol ing Jalan Kawi Kelurahan Mojoroto ngarep iku lur. Ki ya wis dadi lur, wis kena didelok. Dadi arah kanan tembus karo jembatan tol ing wilayah Kelurahan Bujel mau. Kayak ngene iki lur, progres terakhir lur. Dadi proyeke berjalan terus lur, malah terkesan dikebut. Mergo sering banget aku ngamati sampai bengi ku proses pengerjaane berlangsung. Proyek yang ditangani swasta tik gede koyok gudang garam kuwi justru malah lancar saja lur. Ki awake dhewe mempersingkat waktu nang nggone jembatan tol berikutnya ki jalan lintasan lur ing wilayah Kelurahan Mojoroto. Suwi lur kimang mulai setat saka wilayah Tiron mau sampai saiki ya wis meh sak jam lur ki mau perjalanane. Ngarep
Jalan Jaksa Agung Suprapto, wilayah Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Desane kelurahane uga Mojoroto lur kene iki. Ku lur ngarep wis mulai ketok jembatan tol wilayah Jaksa Agung Suprapto, Mojoroto, Kota Kediri. Wis piro lur, berarti mulai wis 7 lur. Dadi nek wilayah diameter yo 6 kiloan lur, ada 7 utawa 8 jembatan tol lur. Sebagian wilayah Kabupaten Kecamatan Banyakan, sebagian wilayah Kelurahan Mojoroto, Kota Kediri. Kita ajak liwat jalan tikus lur. Ku lur mau terusane jembatan Jaksa Agung Suprapto Mojoroto, ikut ngarep iku terus nenggone Kali Brantas lur. Tapi ya kuwi dalan kene iki muket-muket apa meneh nek jalan kuwi sebagian dibutuh dadi kudu menggak-menggok. Koyo ngene iki lho lur, lek gak ngerti bingung iki. Aku pertama liwat kene iki ya bingung bolak-balik buntu ngono. Ya tekak-tekok nek ping pindho. Amarga wis beberapa kali liwat kene ya wis gak tekok maneh. Ngarep iku lur Kali Brantas. Wis mendekati titik akhir proyek jembatan tol akses Kota Kediri Bandara Ndoho dulur-dulur. Jembatan tol bantaran Kali Brantas wilayah Mojoroto. Kalur kantor pusate PT GG tulisannya abang. Ki lur sing keri dhewe bakale jembatan tol wilayah Brantas. Mergo paling dawa. Sawetara sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.